Iki sapa? Takon karo aku. Aku Garuda Kencana. Garuda Kencana? Ya. Kowe sapa Kresna? Lho lho. Petruk, Nun, ngerti karo aku. Ah sampean kerep diparani wartawan. Nuwun sewu. Ndara Petruk kaliyan Ndara Bagong kula suwun kendel rumiyin kula badhe wonten rembagan kaliyan Garuda menika. Kula suwun kanisaken nggih. Kula suwun kanthi sanget. Kula suwun kendel, kendel rumiyin. Nuwun sewu wadahipun contong dipun kunci rumiyin. Kok wadahe contong piye to iki? Wadahe kacang. Meneng ora? Oh, neneni kok ora pas. Ya, Kang. Kula nuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah Ndara Adipati Bagong kula aturi kendel sawetawis. Oh iya, ora dadi ngapa? Kowe arep wawancara? Us. Kono mundura mbane tak cakra bathukmu. Wah, iki bahaya nang kene iki. Ameng gojeke nganggo senjata cakra. Meng gojeke totoh nyawa. Kresna, nggih. Ana apa? Apa wigatine dene sira nganglang jagat ngupaya lan para Pandhawa lan apa dene? Ya kuwi mau sing ngomong marang para Pandhawa Semar Badranaya. Yen mancen kowe ngerti mara gage tudana. Mara gage tudana. Sabab Semar wis janji yen to bakal madhangake marang para Pandhawa mbalekake pustaka Jamus Lima Sada lan gawe srana timbuling para Pandhawa aku arep nagih karo Semar Badranaya. Mboten aneh menawi rinten wantaraning dalu raos kula menika mboten jenak miwah mboten kepenak krana gegadhangan kula mboten ate saged kasempatan. Yayi, wonten timbalan mesti kemawon Yayi Prabu menika estunipun langkung prayogi menawi andhahar dhateng aturipun ingkang Raka Ngawangga. Mula badhe paduka ngendikaken kula ngertos pengajaping penggalih paduka Yayi Prabu menika sageta aningkes para Pandhawa namung emanipun paduka tansah anampi dhateng pangandikanipun para sepuh ing nyatanipun kekathahan anggenipun sami paring pangandikan nanging boten wonten nyatanipun. Mula paduka Kanjeng Koko Prabu Ngawangga saged paring dawuh kedah kados pundi ingkang kedah kula lampahi. Yayi, Pandhawa menika nggadahi karingkihan. Nadyan Pandhawa lima menika santosa lair lan batosipun nanging wonten sewiji-wiji ingkang damel ringkih. Ringking Pandhawa menika mapan wonten pundi? Menawi koncatan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada Yayi. Kakang Prabu Karna wonten timbalan. Bebasanipun jengandika Kakang Prabu Karna saged paring pangandikan nanging kula suwun ugi saged amungkasi karya tegesipun. Menawi jengandika saged paring dawuh bilih Pandhawa menika kringkianipun mapan wonten ing pustaka Jamus Kelima Sada. Srananipun kedah saged angrebat pustaka Jamus Kelima Sada. Menawi paduka sampun saged paring pangandikan borong kasembadan lan botenipun anggen paduka badhe amboyong pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Ing sapengkarna mawinges-winges katon lir landheping trisula. Muga markata lir kabaranang. Ong. Mumpung raos sing manah ingkang tanpa pepindhan. Wiwit sakathahing pasewakan ingkang lumados wonten negari Ngastina kula menika dereng nate nampi dawuh paduka Yayi Prabu. Nanging sareng rikalenggan menika paduka paring dawuh persasat kadidene kejugrugan Wukir Sari kelepaning samudra madu Yayi. Kula mboten badhe selak. Nyuwun pamit tambeng mengestu kula ing badhe ngrebat pustaka Jamus Klima Sada. Kundur sampeyan wonten negari Ngastina kedah sampun amundi pustaka Jamus Klima Sada. Inggih ngestakaken dawuh Yayi. Blegegekugek sadulita mel mel. Kadidene kejugrugan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Dene namung sak sudung kula kemawon. Lah kok dadi kerawuhan para priyagung-priyagung mongko ingkang mestinipun sampeyan menika nek butuh karo Semar jer kula menika namung kawula alit. Menika kedahipun namung nimbali kemawon. Nimbali kemawon mboten kedah rawuh enten Karang Kadempel. Lah ning niki kok malah kuwalik. Kula drajating panakawan lah kok dadi malah kerawuhan para priyagung. Sinuwun Kresna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya ya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanono Kakang. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Sinuwun Nduk Puntadewa bekti kula. Iya ya Kakang Nayantaka ndak tompah karya bombong penggalihku. Pamujining Kakang Semar ingkang ndak suwun. Nggih, nggih Ndara. Dipun prayogekaken anggenipun sami lenggah. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Wah. Dipol ndak tampa. Prayogekaken anggenipun lenggah. Ya wis ora kurang kepenak. Ndara Janaka bekti kula. Iya ya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Ragil Nekula Sedewa bekti kula nggih Den. Iya ya Kakang Semar tak tampa. Iya ya Kakang Semar ndak tampa. Sasampunipun sami lenggah ingkang langkung prayogi, keparenga kula badhe nupriksa. Enten apa niki kok padha rawuh enten Karang Kadempel? Semunipun wonten wigatos. Napa kula nandhang keluputan? Nek kula kleru dosa pidana menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak. Ning nek rawuh sampeyan niku ajeng paring ganjaran kalih kula, terus kula niku wis labuh napa tumraping negara Ngamarta. Kakang Semar, upama Kakang Semar kuwi nandhukake pangandikan kelawan nata ing Ndorowati kuwi kleru Kakang. Sebabe merga sowanku marang praja utawa ing Karang Kadempel iki sayekti ming nderekake marang jengkaring para kadang-kadangku Pandhawa ingkang banget adreng kepengin lan sak pejagung lawan Kakang Nayantaka. Mula babakan pandangan ing Kakang Nayantaka mau mestine mbok tujokake marang Yayi Prabu Darma Kusuma. Lah sinuwun Ngamarta enten apa? Kakang Nayantaka sejatine praptaning Pandhawa ning Karang Kadempel bakal njumpuhake sarta nyara wedekake pasumpenan ingkang wis linakonan dening para Pandhawa ya mung eloke. Pasumpenan ingkang ndak lakoni mau kan prabeda uga dilakoni dening kadangku panenggak panengah menawa apa dene kadangku pragil ingkang ngimpen mau bebasan meh padha lumadine lan wancine. Wong lima niku iso ngimpi bareng. Ya pancen kaya mengkono Kakang. Wancine nalika semana wungu saka nggonku nindra wis parak gagat bangun esuk. Sang Hyang Surya wis tunggang gunung ngono ing Brang Wetan. Nah, niku impen sing bakal nemahi. Niku impen sing bakal nemahi. Mergi impen niku kaperang dadi telu. Titiyoni, Gandayani, Puspa Tajem. Sing sok nemahi niku impen sing Puspa Tajem. Bab niku mboten ajeng kula gancarke. Ning impen sampeyan niku wancine Puspa Tajem. Semono uga aku uga ngimpi tanpa beda kaya kang dilakoni dening barep kakangku Semar. Kakang Semar semono uga apa ingkang dak lakoni tanpa beda kula ingkang dilampahi dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Kakang Semar semono uga aku, Kakang Nayantaka semono uga aku. Impene napa, Ndara? Kakang Semar nalika semono Jawata paring dawuh kelawan Puntadewa yen to titi klungguhan samengko bakal matedhakake kanugrahan. Nanging durung rampung nggone Jawata paring dawuh wekasan mendung peteng nglimputi praja Ngamarta. Saka bingung nggone ingsun ngrasake kahanan negara Ngamarta ingkang persasat ketaman Begawa tumuli metu saka ing kedaton. Nanging kaya wis weruh kadangku papat nitih kereta. Tumuli aku sumusul kalawan kadangku papat Werkudara Janaka lan kembar uga nitih kereta. Nanging dumadakan kereta ingkang tanpa kinusiran mau nggeblas kaya playuning jemparing wekasan ilang musna. Tumuli guragapan nggonku laku nindra tangi saka nggonku nindra Kakang Nayantaka werdining pasumpenan mau apa Kakang? Piyayi gangsal punden kula nitih kereta. Mongko tanpa kinusiran kereta nggeblas ngantos kaya lampahing jemparing. Nggih, nuwun sewu lho. Niki nek kula merdekke napa kinten-kinten mboten damel sakit penggalipun Sinuwun Ndarawati merga Sinuwun Kresna menika dados pepayunging Pandhawa. Sinuwun Ndarawati menika dados pujangganing Pandhawa. Nek niki mengke kula merdekaken napa mboten nami kemawon kula ngasoraken kesagedanipun Sinuwun Ndarawati. Kakang Nayantaka malah luwih prayoga yen to Kakang Semar ingkang paring dawuh njumbuhake kelawan napa ingkang mesti nantam jroning penggaling nata ing Ndarawati mbok menawa werdine ngimpen mau padha kelawan napa ingkang bakal ndaturake marang kadangku Pandhawa. Nanging gandeng kadangku Pandhawa luwih percaya marang Kakang Nayantaka ya wis ora dadi ngopo, malah luwih prayoga ngibarate ngenteng-entengi marang pegaweaning nata ing Ndarawati. Nun sewu. Sing jeneng menungsa urip ana ing alam padhang niku sakjroning nampa nugraha niku nampa pacoban. Lah, impen iki werdine nggih ming kaya ngoten niku. Sadurunge Pandhawa niku nampa nugraha niku bakal nampa pacoban. Nggih mung pendhawane niku kuat napa mboten nampa pacoban. Nek kuat mesti bakal entuk kanugrahan, ning nek mboten kuat kanugrahane menika mesti badhe uncat lan mboten saged tinampi dening para Pandhawa. Werdine namung ngoten niku kok. Dikalang-kalang ana digawe ukara sing jlimet, ning werdine bab impen niku ming kaya ngoten niku. Mula monggo kula aturi ngonceki dhewe-dhewe bab pasumpenan menika, Ndara. Semarika den prayitna sumuriris sumuriris eka balik titiyani gandayani ong Trisanya purnama sasi. Hong. Oh, damel kaget raos sing manahipun ingkang abdipun Semar. Niki rak sinuwun Ngawangga to. Kakang Nayantaka iya. Aku ingkang prapta ning Karang Kadempel. Weh, lah kok janur gunung kadingaren. Sampeyan niku arang-arang rawuh teng Karang Kadempel. Lah kok niki kok rawuh niku Kakang Semar. Sing gedhe pangapuramu praptaku ning Karang Kadempel iki ora duwe wigati lawan Kakang Nayantaka nanging nalika semana Karna Basusena jumujuk marang Praja Ngamarta. Nanging tinemune Ngamarta komplang, Ngamarta suwung. Bareng ana pelapuraning para nayaka negara Ngamarta, munjuk atur kelawan panjenengan ingsun yen to para Pandhawa adi-adiku kabeh jumujuk marang Karang Kadempel utawa sowan marang Karang Kadempel. Tumuli aku nututi marang tindaking kadang-kadangku para Pandhawa mula sing gedhe pangapuramu sowanku iki mung kepengin sak pejagong lawan kadangku Yayi Darma Kusuma. Lah niki tiyange. Niki piyantune. Pepunden kula pancen nembe sawetawis rawuh enten Karang Kadempel. Sinuwun niki dipadosi Kang Raka ing Ngawangga. Monggo wekdal sak cekapipun kula aturaken dhateng Sinuwun Darma Kusuma. Koko Prabu sesembahan kula. Koko Prabu Karna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Inggih, Yayi kula tampi karya bamba raos manahipun ing Raka ing Ngawangga. Wanter pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu Karna Basusena. Ngantos kedarang-darang rawuh wonten ing Karang Kadempel angupadi dhateng para Pandhawa. Yayi, menawi tanpa pambiyantunipun kadang kula para Pandhawa mliginipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma sakmangke badhe lebur tumpur tanpa dadi kawontenanipun ing Raka Ngawangga. Alit kula tartemtu badhe lengser keprabon ing Ngawangga angka kalih naminipun ingkang Raka Ngawangga badhe dipun cecamah dening para kawula. Sababipun menapa Koko Prabu dene paring dawuh mekaten Yayi? Ngawangga ketaman welaking Jawata. Ngawangga ketaman pegebluk. Akeh kathah para kawula ingkang sami nandhang sakit, enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sareng kula manekung puja semedi munjuk kersanipun Gusti ngakarya jagat kula nampi wisik tuwin nampi sasmita. Negari Ngawangga saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi tinumbalan pusaka Ngamarta agemanipun kadang kula para Pandhawa inggih menika pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Bingung bingleng raos sing manah kula kula wantun-wantunaken munjuk rasa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Yayi kadang kula menawi Pandhawa mboten paring ngampil pusaka menika dhateng Raka Ngawangga kula pasrah pejah gesang kemawon Yayi. Koko Prabu, Koko Prabu jimat sesembahan kula, Koko Prabu pengayoman kula. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula jejering kadang taruna mboten saged caos pepadhang tumraping kadang werda. Mlengking saking menika Koko Prabu sampun maleta wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada nadyan gesangipun ingkang raying Ngamarta. Menawi saged maluyakaken praja ing Ngawangga tartemtu badhe kula caosaken. Yayi, tegesipun kula badhe ngaturaken pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Aduh, Yayi, Yayi Prabu Kakang. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dening paduka sampun paring dawuh mekaten biar padhang trawang raos sing manahipun ing Raka Ngawangga. Imbanipun ngadil mamping wanci petek kepapak obor sastra biar padhang trawangan. Matur sembah nuwun Yayi. Tumunten sak mangke monggo kula aturi nampi. Kula ngertos tindak paduka dipun antu-antu dening para kawula sak negari Ngawangga. Koko Prabu kasekecakno anggen paduka angginakaken dayaning pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Samangke menawi sampun padhang lelampan negari Ngawangga kula katuri ngunduraken dhateng ing rayi Ngamarta. Yayi, kula aturi maringaken kula nyuwun pamit. Sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka Koko Prabu Ngawangga. Nyamas Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitiraning asta. Kang kumitiraning asta aning asta. Oh, Werkudara. Nggih. Mara coba saiki tak takoni Siadi matur kelawan pun Kakang sing jujur. Ya, aku nggon Bloko Suta. Werkudara kuwi watake yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen miturut Siadi rawuhing kadangmu ing Awangga, Yai Prabu Karna nggone nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada mau, atining Siadi cocok apa ora? Yen aku matur ora cocok, aku wedi karo mbarep. Aku sing nanggung. Bloko Suta wae ora cocok. Lire pustaka Jamus Klima Sada panguripaning para Pandhawa. Rasa cubri aku lawan Karna kakangku ngelingi yen to Karna kuwi dadi mata pitayaning para sata Kurawa ya bener kae sedulur tunggal wadah karo Pandhawa. Nanging uripe marang negara ing Ngastina, mula kuwatir yen to apa kang dingendikake dening Karna mau ming atur ujar lelamisan sing ora ana nyatane. Arjuna kula wonten maring adhawuh. Yen pancen Siadi darbiatur matura Koko Prabu mboten nami arep-arep pisang nanging menapa ing dados pengendikanipun Kakang Mas Yodipati menika jumbuh kalian manah kula. Tegese Siadi ya ora mathuk mekaten. Nek kula sedewa wonten dawuh, wonten dawuh. Yen miturut Siadi piye? Sami kalian Kakang Mas Yodipati, sami kalian Kakang Mas Madukara. Yen ngono perangane mung siji ingkang sarujuk ngaturake pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Dene papat Pandhawa papat cacahe mau ora mathuk lan ora gathuk yen to pustaka Jamus Lima Sada uwal saka tanganing para Pandhawa. Ya, mula aja ming meneng wae, sing nggawa pustaka kae oyakan Werkudara. Koko Prabu sanget mboten nginten bilih paduka Koko Prabu mentala damel lingsem dhateng ngraying Ngamarta pun Puntadewa wonten ngarsanipun kadang-kadang kula piyambak. Kula nuwun sewu Koko Prabu ingkang dados nalindra wonten negari Ngamarta menika kula. Wondene Pandhawa sekawan menika minangka dados nayakanipun Puntadewa. Kula ingkang gadhahi wewenang sakwetahipun, kula ingkang wenang jenange bor kawontenan negari Ngamarta lan adi-adi kula Pandhawa sanesipun. Nanging ingkang menapa dene paduka semunipun anglangkungi dhateng pangawaosipun Alindra ing Ngamarta mangke rumiyin. Kula nuwun sewu menawi kula dipun lepataken kula mboten purun, liripun paduka mboten purun kula lepataken dasaripun menapa. Yayi, kula nuwun sewu. Inggih to leres menawi paduka menika dados nalindra negari Ngamarta. Nanging kula nuwun sewu. Sakmenika menawi wonten rembag kados mekaten menika rembuke ngaten kemawon tegel-tegelan wae. Tegel-tegelan kados pundi? Kula nuwun sewu. Menapa lenggahipun Kyai Prabu Darma Kusuma menika lenggah piyambak wonten negari Ngamarta. Praja Ngamarta menika yasanipun Kyai Prabu Darma Kusuma. Nuwun sewu lho. Ingkang yasa negari Ngamarta menika Werkudara nalika babat Wanamarta Janaka ingkangipun tumut-tumut ngrencangi babat. Wondene Kyai Paduka Kyai Prabu menika kalenggahaken wonten negari Ngamarta menika kula nuwun sewu. Krana Pandhawa sanesipun menika ngrumaosi dados kadang tarunanipun Paduka Kyai Prabu mila ancas gegayuhanipun para Pandhawa Werkudara Janaka kembar menika muktekaken kadang werda. Pandhawa menika gangsal mboten saged dipun pisah-pisahaken. Kula ngertos sing dadi ratu menika ya Prabu Darma Kusuma. Ning nek ana apa-apa mbok taren. Nuwun sewu taren. Werkudara Janaka dipun tarosi langkung rumiyin kembar dipun tareni luwih dhisik menawi sedaya menika sampun mathuk tuwin gathuk. Manunggaling rembag monggo dipun putusaken. Nanging Paduka Yai Prabu ninggal dhateng kadang-kadang sedayanipun mongko estunipun kathah aturipun kadang-kadang ing semulipun samangke badhe dados obor pepadang paduka anggenipun hang mbrong maringaken pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nah Yai Prabu mboten cocok, Yai Prabu mboten mathuk. Kula ingkang badhe mandheganing Werkudara Janaka tuwin kembar ngrebat pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada Yai. Ngisruh ngisruhi. Ya Mas Kae kepiye kae? Apane? Do rawuh mrene pepunden-pepunden Pandhawa kok malah do padu dhewe-dhewe. Ndara Karna teka nyuwun pustaka Jamus Klima Sada. Ha. Jarene ngawangka Taman Pegebluk Sinuwun Puntadewa maringake Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Nakula Sadewa dipandhegani Sinuwun Ndarawati nanting atine mongko do ora cocok brubut-brubut. Sinuwun Puntadewa terus ajake rada duka ya, Truk. Heeh. Ora trima karo Sinuwun Ndarawati. Ning Sinuwun Ndarawati iki ya piyai cerdas, nalindra pinter, mula pengendikane ya sarwana nyatane. Brubun nek pancen Sing Kyai Prabu mboten purun mandhegani para kadang ngrebat pustaka Jamus Lima Sada, kula ingkang badhe mandhegani mlayu. Bagong kok ora nyuwara, Gong? Aku ket mau ngutak-utek mengentuk tempe terus e. Iwake do disaring. Mbok omongan ki sing apik. Aku ora fokus iki mau, Pak. Rekae iki kari dhewe bol dintekke to. Wah, jan. Do mentolo tenan. Pancen Bagong iki mesti kene rembugane dedrek kok kono mikir liyane. Karena aku ki kulino ngono kuwi. Nek miturut kowe piye, Gong? Kae mau sing bener sing sapa? Wah, nek kae mau ten sing salah sing nyabrang, Truk. Nyabrang dengkulmu mlocot kuwi. Ah sing ngendi to? Nang ngarepan mau to? Udu. Rembugan iki mau lho. Oh, Sinuwun Kresna karo nganu to? Sapa? Ndara Werkudara barang mau? Heeh. Wah, ngene ya. Tak jelaske. Prabu Karna kuwi nuwun sewu. Arep padha-padha tunggal wadah karo para Pandhawa. Tunggal wadah iki tegese padha-padha dikandhut dening Dewi Kunti Licit. Nek krungu Pandhawa iso dipecah sirahmu. Dewi Kunti, Dewi Kunti. Ning Prabu Karna ki wis tau tate sumpah prasetya ngabekti karo Prabu Duryudana. Aku ya rada curiga. Begitu, begitu apa? Nalika Prabu Puntadewa maringake pustaka Jamus Lima Sada, aku wis ora cocok. Aku arep nggondheli ning aku ki apa to? Aku ora mung derajat. Aku ora mung derajat apa jenenge Panakawan. Mula aku mah nek kon melu-melu perkara ngene. Mula aku terus meneng wae. Aku terus mikir jangan sing mengkari tempe mau. Oh iya. Heeh. Iso uga lho kae upamane Prabu Karna ki diutus Ndara anu Sinuwun Duryudana terus apa jenenge? Sinuwun Duryudana ki ngutus Prabu Karna ngerti nek sedulure Pandhawa terus kon ngrebut pustaka Jamus Lima Sada. Terus Prabu Karna budal. Aku sing marahi aku sok rada ora patiya. Nah menurutku Prabu Karna iki nuwun sewu mesti meng dikongkon karo Prabu Duryudana. Ya to ya? Aku ya ngerti ngono kuwi. Kowe kok lunga ta, Tru? Bagong ki anggere omong ki matane saya merem, saya merem, saya merem. Kae engko rak sik dirembug rak aneh-aneh. Paling enak nek sate iki jalan Solo, Cak. Wah, bajigur iki do ditinggal ngono iki. Makler aku. Terus dawas-awasi ngono nek Ndara Puntadewa ora trima karo Ndara Kresna. Sing kuwi gati pustaka Jamus Klima Sada kudu bali. Ha ya rene kowe. Ah. Sang Arjuna ismunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsu niran padha kadang ong ong ing ong. Koko Prabu Janaka ih kasinggihan nungka lawan tindakipun pun nganti kaget aku mbok endhek lakuku. Arjuna lunen maring dawuh eneng apa? Koko Prabu ngambali dhateng pangendikaanipun Koko Prabu Darma Kusuma. Prasaja kemawon menawi paduka Kanjeng Koko Prabu menika badhe amboyong pustaka Jamus Klima Sada. Manahipun ingkang raying Madukara kula nuwun sewu Radyawel. Kosek to? Sebabe apa kok Siadi matur kaya mengkono? Kula nuwun mapunten. Pustaka Jamus Klima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Monggo paduka paring dawuh menawi namung dipun agem kinarya tumbal kemawon menika mangke mboten badhe kundur wonten negari Ngamarta. Pustaka badhe ical musna tanpa lari. Mila sampun ngantos pusaka menika ical Koko Prabu, pusaka kula suwun supados sakmangke kakunduraken wonten negari Ngamarta lumantar ingkang raying Madukara Koko Prabu. Kagiat risang kapirang rinangkul rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati. Oh, oh dadi ngene Siadi nunggu kalawan pun ngakang kuwi pengen nyuwun pustaka Jamus Klima Sada. Kasinggihan mekaten adhiku di adhiku. Mbok ya mau-mau nggone Siadi matur kaya mengkono, mesthine ora bakal ndadak ado-ado nggone Siadi nunggu kalawan pun kakang. Ngene. Aku nyuwun ngambil pusaka kuwi ora njiat sarta ora meksa marang panjenengan Kyai Prabu Darma Kusuma. Dadi yen to Pandhawa ingkang diwakili dening Kyai Prabu Puntadewa maringake pustaka Jamus Klima Sada marang pun kakang ewadene adi-adine ora nglilakake. Ora apa-apa, ora apa-apa Yai. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yen ngono Siadi bakal nyuwun pustaka Jamus Klima Sada. Koko Prabu kula trimaken. Nyo tampanono. Tampanono gawanan bali negara Ngamarta. Upama aku ora entuk pustaka Jamus Klima Sada kuwi jejer Narpati Basukarna kuwi wis ngantepi minangka dadi Nalindra Ngawangga. Upama aku ora iso mboyong pustaka Jamus Klima Sada, aku kudu lebur tumpur tanpa dadi merga nyawang kanan negara Ngawangga. Rusak jenengku merga dicecamah dening kawula Ngawangga. Aku ikhlas, aku ikhlas. Kuwi tanggung jawabku Janaka. Tampanono. Tampanono pustaka Jamus Klima Sada. Kocap kacarita nalika semanten tan prayitna Sang Arjuna nalika semanten Sang Prabu Karna Arsa maringake pustaka Jamus menyang Jimat Klima Sada. Sigra anyepeng ponang pusaka tanggap Sang Arjuna. Arsa nampi pustaka Jamus Klima Sada parandene sakmangke pustaka kainggilaken angungkuli mestakaning Sang Arjuna. Satemah ical kakadhepaken Sang Arjuna ilang tanpa wujud Sang Satria Madukara wau. Mati kowe Janaka. Jagat wis saling ngubat ora wayah nura jagat. Ngelinge yen to besok tumamak ing Bratayuda kuwi Siadi kang minangka dadi mungsu ing pun kakang. Nanging gandeng ana kalodhangan ingkang kaya mengkene tak sirnake sisan. Kowe kungkulan pusakamu dhewe usahane para Pandhawa ical, ilang musna. Mbuh menyang endi paran papan dununge. Aja ngantone ing padha weruh. Janaka ilang tak gelak lakune bali nang negara Ngawangga aku. Waduh. ngaturaken ketiwasan, Ndara. Wah, Petruk mlayu-mlayu. Nggih. Eneng opo? Rekake ngawat-awati Ndara Janaka le nyuwun wangkunduripun pustaka Jamus Kelima Sada. Wah, terus Ndara Janaka aben ajeng kalian Prabu Karna Basusena. Sak banjure piye? Oh, alah wis. Ora nyono yaene kok wis tutup. Tiwas mlayu-mlayu. Ngopo iki, Gong? Nilai pecel lele ngarepan lho. Jupak raimu modar. Iki ana masalah. Sing kaya ngene kok malah goleki pecel lele. Kowe ngapa ya mau? Ndara Janaka ilang. Hus. Cangkeme sing ngambil, Truk. Cangkemmu kuwi. Ora ngematke to Ndara Janaka ilang tenan. Dungkuli pustaka Jamus miyang Jimat Lima Sada. Ndara Janaka ora prayitna. Nyo Arjuna, pusaka tampanana. Wis ngomong sapa? Prabu Karna. Kok kaya Kresna? Nyo Janaka, iki pusaka tampanana. Wis ngomong sapa? Prabu Karna. Kok kaya Ndara Sedewa? Ah kuwi telu kuwi padha kabeh. Ndara Karna ngungkuli Ndara Janaka pustaka Jamus Kelima Sada. Ndara Janaka ilang, Gong. Piye, Gong? Aku kok ya ora apal karo watake Ndara Werkudara to. Kudune aku le matur ki madhep rono. Aku omong karo kowe. Lek ku ngomongke Ndara Janaka ilang, Ndara Werkudara tanpa nganggo diopo-opo. Dies. Kowe salahe sok ngono kuwi ya. Kowe iki ngopo ya? Kowe iki ngopo kowe iki? Melu ngantel. Ngantel dengkul mocot. Ben ngati-ati Ndara ngatos-atos lho Den nek diapusi kali kaya ingkang rayi. Wangune Werkudara wis ngerti kanane adine lanang. Nek ora ana saka lambene Panakawan Panakawan sing dlajik kae mesti ora bakal iso ngerti Werkudara ento Janaka ilang musna saka ngarepane Nata Ngawangga. Dimas, Werkudara, yen siadar nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada marata kene. Yayi, nyaketa kene Werkudara. Mati kowe. Wah. Kula sedewa inggih kula Prabu, inggih kula Prabu. Kula sumerep Kakang Mas Madukara tuwin Kakang Mas Jodipati ical musna mbotenipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun Kaka Prabu. Sampun ngantos kula namung gesang piyambakan wonten ing Madyapada upami paduka Kanjeng Kaka Prabu Ngawangga menika sampun mentala dhateng rayi-rayi paduka para Pandhawa. Kula aturi nyusulaken ingkang rayi pun kula sedewa dhateng kawontenanipun kadang kula inggih menika pun Kakang Mas Arjuna tuwin Kakang Mas Werkudara. Kuseta. Yen mesine kowe kuwi satriya, kowe kuwi duwe kekuatan. Aja nglumpruk. Kowe kuwi putrane sawarga Prabu Pandu. Nalendra, singa singane Nalendra. Lah kok duwe anak-anak pambegane kaya tikus kaya mengkono. Mula ora ana gunane yen kowe iki dadi jangkeping para Pandhawa. Ora ana gunane yen kowe kuwi dadi satriya Nekula Sedewa tinimbangane mengko kowe urip. Ora ana ingkang ngukup karawan uripmu yen kowe njaluk disusulake karo kadang-kadangmu sak karone pisan ayo tak susulke lumantar pusakamu Puntadewa. Waduh mati. Nalendra mbeng marwa sing sang katri gumulung. Katri gumulung mangrempak ing wadya. Ong magiri reh ora nanggono magawe gelarira wang-wang. Ong Koko Prabu sareng kula manah-manah tuwin kula limbang-limbang. Jebul menapa ing kula aturaken maduka Kanjeng Koko Prabu menika margi kasurung raos welas ingkang saknyatanipun tanpa panglimbang tuwin pametang ingkang langkung ganep. Mila sareng kula petang-petang menapa ing sampun kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu menika pinanggihipun tumindak ingkang lepat. Krana kula mboten tetarosan lan para kadang. Mila ingkang saking menika Koko Prabu anggenipun Puntadewa menika sumusul dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu Karna ing Awangga kepareng suka lilaning penggalih angunduraken wujuding pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Yayi menawi mekaten tetel kanalindraanipun Paduka Kyai Prabu Darma Kusuma lajeng wonten pundi dunungipun sabda Brahmana Raja. Sabdaning Nalendra pangendikaning para brahmana mboten kenging wola-wali kadidene Wikresna tumamping dlancang seta ingkang mboten saged lumebek malih. Mongko paduka sampun paring pangandikan bilih badhe maringaken pustaka Jamus Miang Jimat Limoso dhateng Neraka ing Awangga. Nanging samangke teka paduka lajeng dedheku wonten ngersanipun ingkang neraka namung badhe kepengin nyuwun konduripun pustaka Jamus Lima Sada. Nuwun sewu. Malah mangke kula taos suninga dhateng paduka Kyai Prabu mugi andadosna ing kawuningan bilih kadang paduka inggih menika pun Werkudara Janaka tuwin kembar kaunggulan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada ical tanpa lari mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun menapa tasih gesang menapa sampun pejah Yayi Darma Kusuma. Koko Prabu kula mboten badhe anggetune dhateng lelampahan ingkang sampun kelampah. Jernyatanipun Werkudara Janaka tuwin kembar menika jejeripun satriya. Menika sampun satrepipun menawi jejering satriya kedah gugur wonten ing madyaning pabaratan. Kula pamekaken Werkudara Janaka menika majeng wonten ing saklebeting peperangan sakmangke sampun gugur wonten saklebeting panca bakah. Kula mboten badhe anggetune nanging gandheng slaminipun gesang Puntadewa menika dereng nate nglampahi peperangan. Puntadewa menika dereng nate nglampahi ingkang nami panca bakah dhateng sesamipun agesang. Mila saged kula namung kepingin bela pejah dhateng kadang kula sekawan cacahipun. Jalaran Pandhawa menika ngibaratipun antiga sak petarangan pecah setunggal sedaya ngraosaken. Mila ingkang saking menika menawi saperangan Pandhawa menika katriwandan sedaya ugi kedah ngraosaken. Kados ingkang sampun paduka dawuhaken gandheng Werkudara Janaka kembar sampun boten wonten bebasan wastra lungseting sampiran sarah mungguing lautan. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing madyapada pangsa borong anggen paduka badhe anjenengipun dhateng kawontenanipun ingkang abdipun Darma Kusuma Koko Prabu. Dalah. lima tumpes ora bakal iso dikukup dening Narpati Ngawangga. Yai. Yai Duryudana. Mboten ngantos telung kedheping paningan menapa ing dados panjanganipun Paduka Yai Prabu nyirnakaken para Pandhawa gangsal cacahipun sampun sirna saking lumahing bumi kreping langit. Namung mekatena kula nyuwun dhateng palilah Paduka Yai Prabu, pusaka Jamus Lima Sata tetep dados gaduhanipun ing Raka ing Ngawangga. Gandheng panjanganipun Yai Prabu Duryudana menika mejahi para Pandhawa menika sampun kelampah. Mila bab pustaka menika kula ingkang gadhahi Purbawasesa. Yai, kula ingkang munjatur Paduka Yai Prabu pun Duryudana. Enten apa, Kakang Semar? Mbok menawa iki dadi pepestining sing gawe jagat mung tekan semene kahananing para Pandhawa. Nek omong niku mbok ampun celap-celup. Sampeyan niku Nalindra lho, ampun waton paring pangandikan. Ratu dasare titis Wisnu nek ngendika mengke nek enten nyatane pripun? Nggih Gus, ngatos-atos nek ngendika niku. Ora waton paring pangandikan kok jenengan ngendikake nek Pandhawa mung tekan semene kahanan iki njur nek Pandhawa mboten wonten terus kula ajeng melu sinten? Engko reng engko, Le nangis engko. Iya iya. Ampun sembrono nek ngendika. Nganggo tatanan nek omong iki. Ora mung sapenake dhewe ora. Panjenengan menika Nalendra lho. Panjenengan sapa, Gong? Panjenengan Nalendra Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna, titis Bathara Wisnu. Prabu Kresna niku pujangganing para Pandhawa. Upama ta Pandhawa niku enten napa-napa, sampeyan sing kudu tanggung jawab. Lah ya kuwi, endi? Lho. Lah ya kuwi tegese ya kuwi omongane sing bener ngono kuwi. Ha, ngono kuwi. Ora kok terus ming Kakang Semar. Iki pungkasaning para Pandhawa. Ampun sembrono kaya ngoten niku. Ngelingi. Nalika wonten Karang Kadempel wonten pendhapa wau pun paring dawuh nek Pandhawa niku entuk sasmita arep entuk wahyu. Ning ana godane. Semar ya wis paring dawuh. Apa-apa kanugrahan iki kudu nganggo godha sik. Nek godane kuat, kanugrahane bakal cepak. Ning nek godane ora kuat, kanugrahane bakal minggat. Mbok menawa iki dadi godane tumraping Pandhawa, ming Pandhawa iso nglakoni pagoda menika mboten. Apa? Pagoda. Iso nglakoni godha iki wae ngono. Godha iki wae. Nah, nek Pandhawa iso nglakoni godha niki kanthi tuntas, nugrahane cerak. Nek Pandhawa ora iso nglakoni godha niki kanthi paripurna, kanthi ikhlas, ya nugrahane ya bakal minggat. Ngono lho omongane Semar digatekke ora mau mendono ngopo. Gong, iki Sinuwun Ndarawati lho. Kok tau nekke mendono. Aku ya ndek sandangan Kresna ya. Lho. Anggone aja-aja dinggo-dinggo ora. Kresnane apik aku karo ku. Lemu gawe gedhe kapan ya? Ayo pas lockdown wingi. Jahit-jahit nang omah. Lah terus pripun, Kakang? Aku njaluk senjata pitulung. Upama ta aku dhewe ora bakal iso ngrampungi pakaryan iki, mula aku nyuwun tulung marang Kakang Semar. Pandhawa kaungkulan pustaka Jamus Lima Sata ilang kabeh klebu Yai Prabu Puntadewa uga ilang. Aku nyuwun marang Kakang Nayantaka ngupadiya menyang endi dununge para Pandhawa. Jan. Wong tuwa kon ketayalan. Kula tak goleki Pandhawa. Ning sampeyan ngopeni anak kula. Ah, cocok. Wis, urip iki, Tru. Ah iya. Ha piye diayomi ratu kok kon ra urip? Iki mung kari nudingi iki. Sok sego goreng. Awan mie ayam. Ha. Terus bengi sambel teri. Melu ratu kok ming sambel teri. Seneng aku e. Ha iya. Kakang Semar lunga goleki Pandhawa, aku ngayomi anak-anakmu. Nggih, ben adil. Pripun? Nah, mboten ngoten ndak mboten adil. Nggih, purun nggih. Ya wis ora apa-apa. Ning nek do ngeyel aku emoh lho. Nala Gareng aja njaluk werna-werna. Petruk aja njaluk werna-werna. Nek aku guru Gareng ki iso dilikke. Iki lho Pak sing glelenge ra jamak-jamak iki lho. Iki mesti diayomi Ndara Kresna terus panjaluke endi sing sandale njaluk ganti. Endi sing sarunge njaluk ganti. Melu ratu e. Ha iya ning ora njur le njaluk ki sak penake dhewe. Ratu wae nek mangsa kaya ngene iki ya tekor tenan ora. Suwe banget ora ngresna e. Sapa kae? Petruk tak totok gundulmu lho kowe. Karo ratu kok muni kae ora. Sampeyan ora pun mengkene sampeyan nggugu omongane anak-anak kula niki mboten rampung. Lah terus kula tak lunga. Kula tak ngatas kelawan dewa. Ngono Kakang nggih. Sampeyan mangnunggoni anak-anak kula ndak ting dlaji ora karu-karuan nganti karo ngenteni baline Semar. Oh iya, iya. Ngestokke dawuh Kakang. Ah, syukur. Anu Pak, kon omong Ndara Kresna kon melu gara-gara. Engko kon nembang gubuk asmara. Ora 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 ora. Ora. Aneh-aneh gong kowe iki senengane ora. Pun mengke ndak kentekan wektu kula tak ngatas kandur sing ati-ati Kakang to nggih. Petruk Nala Gareng kowe ndang padha netepi kewajiban nggih, Pak. Bapakmu mau wis kandha karo kowe yen to kowe kandha netepi kewajiban. Kewajibanmu yahine iki apa? Gara-gara, gara-gara, gara-gara. Ya wis kono do mangkat. Lah kok do mangkat pripun? Bapak niku biasane nek ajeng do gara-gara niku cah siji 500 ya, Truk. Ah iya. Bener. Ngawur Gareng iki nggonku wingi 700 kok. Wah, wis mundhak to? Wis. Oh nggih 700. Lho, gara-gara iki ra nganggo dana prabeya to? Weh, saniki niku nganggo ra. Gubuk asmara niku 250. Oh. Ngene Bagong kula gawake sisan. Wis, tangane ceniningan. Dhewe-dhewe ya dhewe-dhewe. Wis, nggih matur sembah nuwun. Yo menyang yo. Yo, Ndara Kresna iki apian. Pas 5, pas 5. Truk. Ana aku mung 3 e, Truk. Kenapa pirang lembar? Anu, 5 lembar padha, 5 lembar. Ha saora-orane rol gara-gara iki aku ro kowe kaya ah iya. Sing iso nembang, sing iso nembang iki tetep ganep-ganep. Ha saorane aku nek kon nembang uler kambang ya tatas, Petruk kon nembang rujak jeruk ya tatas. Ha kae misane ming apa? Tembang ora ana artine ya ming 300. Ora nganggo aku. Wis ora nganggo aku. Aku bali. Ora apa-apa ora nganggo aku. Ning nek nganti ana masyarakat protes, kok Bagong ora ana, tanggulangi sendiri. Ya nggon aku nggone Petruk tak tambahke kowe le, men cukup. Ya kene saiki ora nganggo. Ya engko nek rampung gara-gara ah lali, lali. Aja kok duit rek we lali kowe. Ya. Ya wis wis kono do mangkat aja kokehan gunem tanpa guna nggih. Ngestake dawuh Ndara. Ya sing ati-ati pono kawan nggih. Mas Tunomo sidam sekaring bawana langgeng. Mbuya pangling Iki kaya Ismaya ingkang sowan ngabiyantara ulun. Nggih Pukulun. Kula ingkang abdi pun Semar ingkang sowan ngabiyantara ndika Hyang Adi Pukulun. Ismaya, kula wonten maring adhawuh. Apa ta kang dadi darunane dene jeneng kita sowan? Monggo tanpa tinimbalan mara diage matur marang panjenengan ulun. Weh. Niku malah aneh. Sampeyan menika Sang Hyang Pikulun Bathara Wenang. Dewa ingkang ngertos dhateng mobamusi ing titah. Sampun malih kok namung mobamusi ing titah. Kutu-kutu walang atoga kemawon jinaring ing pangwaos paduka Pukulun. Nanging sabab menapa dene jengandika mboten ngertos dhateng musik ing batos kula Pukulun? Ismaya, kula wonten maring adhawuh. Prapta kita ning ngarsa ulun sayekti mung bakal mutah kelawan panjenengan ulun. Babagan nggon kita bakal nyuwun priksa kelawan panjenengan ulun menyang endi ilanging para Pandhawa disababake saka kekuataning pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Semar marata gage midhangetna. Sayektine ilanging Pandhawa mau pinulung dening panjenengan ulun sabab murcaning Pandhawa mau bakal anyarengi marang tumedhaking ingkang winastan wahyu panca tunggal panca lima tunggal araning sawiji lima cacah ingkang manunggal dadi sajuga nuhake kekuatan sarta kasantosan ing ora bakal bisa diasorake dening sapa wae. Wondene para Pandhawa ingkang kudu ngrasuk wahyu mau sabab Pandhawa pinirang dadi lima cacahe. Ya ming Pandhawa ingkang ulun sebut lima cacahe mau sayekti mbuya magepokan kelawan ora giling Pandhawa ingkang kembar ya kuwi Nakula lan Sadewa. Nadyan wujuding loro nanging ulun tali dadi siji. Mula kang sangka kuwi Semar yen kita wis tanggap kelawan panjenengan ulun panca wilangan lima tunggal nyawiji ewadene Pandhawa ingkang kasalira dening Puntadewa Werkudara Janaka apa dene kembar perangane lagi ana papat. Mula Pandhawa ulun balekake kelawan jeneng kita Ismaya nanging kita kudu gelem ngupaya perangane ingkang angka papat ya kuwi peranganing panca tunggal mau mara gage weningna panca indriyamu supaya aja kongsi kleru nggonira milih Nayantaka. Semareka den prayitna samure reseka balik ong titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing nek ngoten monggo Pukulun lature maringaken wahyu panca tunggal dhateng abdipun Semar Badranaya. Wahyu panca tunggal ingkang pirangane kurang sawiji kita ingkang wajib angupaya. Marta gage wis padakna Nayantaka munggo iki wujuding wahyu panca tunggal ingkang bakal katampa dening para Pandhawa. Semareka den prayitna semurires ong om ing sampeyan mau paring dawuh jarene panca tunggal menika mboten pisah kaliyan Pandhawa. Ndara-ndara kula pinulung dening Pukulun Sang Hyang Jag. Sang Hyang Pada Wenang. Lah bareng sampeyan paring dawuh kok niki wujudipun lintang, wujudipun rante mas. Wujudipun mandira ingkang ageng tuwin wohing pari lan kapas. Iki ingkang winastan Wayu Panca Tunggal ya mung emane perangane mung papat upadinen Semar. Nek ngoten niki kula ingkang kudu nggawa mandhap wonten ing Madyapada, kita ora bakal bisa kuat. Kita kudu ulun saline wujud. Kula ajeng disalini wujud napa? Mara megenga napas sawetara Badranaya. Sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayek saking Dyas Baliwur Ismaya. Kita wujud ratuning manuk ing ngaran Garuda. Ibu ulun kepareng paduka kados pundi? Mara gage wis padakna sadurunge kita mboyong kelawan peranganing papat ing ngaran wujuding ya kuwi wujuding lintang ingkang dumadi saka kencana rante mas wondene wujuding mandira ingkang gedhe lan wohing pari lan kapas. Satemene kabeh mau minangka dadi ngemu pitutur lintang mono wujuding wong kang tansah ngesti marang kapercayan lan percaya ananing Gusti Kang Maha Nasa. Ing angka loro wujuding rante mas mau rasa kamanungsan kang satuhu. Sayekti wong urip ning alam padhang kudu tansah duwe rasa tepa slira marang sewiji-wiji. Ing angka katelune wujuding mandira gedhe kuwi dadi sarana kekuatan tegese kamanunggalan. Yen to manunggal nyawiji kadya dene wujuding mandira ingkang kaya mengkono mau bakal angel dirubuhake lan ora bisa dirubuhake dening apa wae. Antaraning pari lan kapas mau mujudake sawijining tumindak ingkang adil, sak traju, sak bobot, ora mban cindhe mban siladan. Mula padinen peranganing siji ingkang durung ketemu Garuda kantinen wujuding lintang kencana rante mas mandira gedhe lan wujuding wohing pari lan kapas. Pukulun nyuwun pamit tambahing pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Garuda. Wangaruna kadinetane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kung lir wuwu sing pini panca ing lada jagat dewa Bathara. Pus kinantenan titipan saka Sang Hyang Pikulun Bathara wenang tumedhaking wahyu Panca Tunggal parandene isih kurang sawiji. Ya aku ngerti karepe Hyang Pikulun Sang Mahardika ora tak golekane menyang endi papan dununge. langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung jagat dewa bathara jagat pangestu ngoro wae ta. Suwene aku kekalangan bungah rasaning atiku merga wis kasembadan mastuti timbalaning nata ing Ngastina Yai Prabu Duryudana. Nggone mbengkas para Pandhawa kok dadi iki eneng wujuding Garuda kekablak ana ing sakngung dhuwuring mestakaku pendhakku minglar ngiwa nutupi ngiwa minglar nengen nutupi nengen. Sajake bakal duwe rembug karo aku yen pancen kowe iso tata jalma salayaking menungsa lumrah. Ayo kowe ngaku sapa? Prabu Karna. Wah, iso tata jalma dasar para nyata. Ora usah dadak takon kelawan apa kang dadi kekarepanmu takon kelawan aku lan sapa aranku ing wigati wujudku pancen wujuding Garuda. Garuda sisike nganti kaya kencana. Ya dasar para nyata. Apa wigatine? Dene kowe lha kok dadi nyegat marang lakune Narpati Basukarna. Prabu Karna. Ingkang wigati aku mung kepingin nyuwun baline pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada sabab pusaka kuwi dudu darbekmu. Lan pusaka kuwi gadhuhaning para Pandhawa. Mula aja sok demen kowe iki kepengin nguwasani marang darbe ing liyan ing sejatine kuwi dudu darbekmu. Kanthi kaya mengkono bakal tetel kasatriyanmu. Mongko ngertiya. Lumahing bumi kurping langit iki besok bakal percaya marang kasatriyaning Narpati Basukarna. Lumahing bumi kurping langit iki kabeh padha kebrebegen marang ngumandhanging asmaning Narpati Basukarna ingkang tetep kelawan jiwa kasatriyane. Lire kowe iso kandha kaya mengkono aku satriya ingkang tetep kelawan jiwa kasatriyanku lire piye? Merga apa ingkang gumana musik ana ing jroning atimu kuwi beda kelawan ingkang mbok lakoni. Lho, bedane nggo napa? Kowe nglakoni tumindak ngrajongi marang pakarti ngengala nanging sejatine kuwi ora jumbuh kelawan ceceking atimu. Kowe tresna kelawan para Pandhawa. Kowe tresna yen to Pandhawa kuwi isih tunggal kulit daging kelawan kowe. Nanging sabab apa? Lah kok dadi kowe mentala gawe patining para Pandhawa, gawe sirnaning para Pandhawa nadyan kanthi sarana pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Apa kuwi ora pakarti ingkang licik? Apa ora eman-eman kelawan asmaning Narpati Basukarna ingkang pancen wis diakoni dening jagat sawijining satriya ingkang tetep karo kewajibane? Apa geseh kelawan atimu dhewe? Nggonmu melu marang para Sata Kurawa kuwi sayekti njurung marang lekasing dulur-dulurmu Pandhawa. Aku ngerti yen to aku diwenangake maca kelawan atimu. Karna kowe kuwi sawijining satriya sejati ingkang amilalu tumindak ngrajongi para Sata Kurawa nanging sejatine mau dadi sarana kisasing angkara murka sabab merga yen to sira ora ngrajongi sarta ngojok-ojoki nata Ngastina Prabu Duryudana supaya gelem laku Bratayuda jagat iki bakal katarungku marang angkara murka. Mula satemene niatmu mau kanthi sarana kowe manunggal kalawan wong jahat, manunggal kalawan wong ala, nanging sejatimu pakartimu luhur merga kanthi sarana kowe manunggal karo wong ambek angkara budi candala nyengkakake sirnaning angkara murka ning jagat iki Narpati Basukan. Waduh. Wah, Kunrang gansing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung. Waduh, waduh, tatas bebundelaning atiku. Ming wujuding mungsa wujuding beriberan gedhe kang aran Garuda lah kok kawasa angungkat kelawan kejatining batinku. Garuda sejatine kowe kuwi sapa? Ora usah ndadak takon lawan aku. Nanging kabeh wis cetha. Apa ingkang mbok lakoni kuwi ora jumbuh kelawan lahir lan batinmu. Merga sejatine sira kuwi utama utamaning satriya. Sira kuwi tresna lan para Pandhawa. Nanging merga nggonmu kepengin nyumurupi Pandhawa kuwi nglakoni jaya sarta nemokake kamenangan, sira kudu melu karo wong ala. Kabeh mau dadi sarana nggonmu bakal gawe tentreming jagat kuwi sarana natahake lawan pati uripmu. Ngiklasake lawan pati lan uripmu supaya jagat iki padhang. Padhang disababake dening kadang-kadangmu para Pandhawa Karna. Wah, ladalah nggugu arepe dhewe. Waduh, waduh. Lah aku terus kudu matur apa yen to kaya mengkene nyatane kabeh. Wis mbok batang kabeh, ora ana ingkang kleru. Wah, lah Garuda, Garuda. Aku kudu piye Garuda? Cetha yen to kowe dadi jangkeping wahyu Panca Tunggal Brasukarna. Lah dalah. Lah kok dadi aku wujud kaya mengkene. Andaka. Sipate Andaka kuwi tansah wani marang samubarang. Ora nate wedi marang apa wae. Nadan ketemu Sima Barung, Andaka ora bakal mundur sejangkah. Kanthi pan kaya mengkono pancen sira pantes minangka dadi jangkeping Wayu Panca Tunggal mara manjing ning dadaning Garuda. Gareng dalem Petro nun Bagong mbuh lho iki timbali ratu kok mbuh mau ora jajan-jajan ya. Ayo Ndara Karsna ora sangu. Wah kok melat-melat ya. Melat-melat dengkulmu ora. Wis aku ora guneman ro Bagong. Atiku saya kuwatir mergo bapakmu kok ora bali-bali. Ana bapakne nek dolan mampir-mampir. Mengke saka kayangan niku mandeg teng Blok M. Lho, ngopo nang Blok M ora? Kaya ngerti Blok M barang ora. Blok M ngendi? Tulisan M dikandelke kuwi diblok. Diblok dengkulmu mlocot ora. Ora tau sapa ngendi-endi kok Blok M. Ayo sing nonton akeh wong Jakarta nek ora ngarani Blok M. Masa aku muni Semar ki mandeg nang pasar Godean ayo ora dong. Ha iya. Mula kudu disesuaikan ora. Ha iya, ya wah jan pinter tenan. Ha niki terus pripun? Napa sampean mboten budidaya ngupaya teng pundi dunungipun bapak? Nala Gareng pripun? Apa wajibe aku semusa karo bapakmu ning kayangan? Ha nek pancen ngoten susul mawon, ning kayangan kudu mikir. Kayangan iku dhuwur. Sampeyan iso mabur. Lah kula Petruk Bagong ning kene, tele-tele. Ora apa-apa ditinggal. Ning ya ana. Ayo piye ta? Lah niku nek madang sedina 700. Lho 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 kok apale mung 700. Mau 700 saiki 700. Ha iki ora iso munggah iso medhun e. Ha semono kuwi ya. Ha 700 nggo tuku lele bakar mbok mate sak modare. Truk aku iki wong tuwa kethak kok. Antil modar ora. Ora wong tuwa tas-tas. Kuwi tak golek rejeki. Engko nek masuk, ayo ta? Ayo ta? Oke, oke. Lah yen ngono apa aku kudu budal dhewe? Mongko aku dititipi karo kowe nek aku budal dhewe, engko nek kowe ana apa-apa piye? Ha dijak. Lah nek ngejak kowe le mabur piye? Lah niku kudu tok penggalih, kudu tok pikir, kudu tok petung. Panjenengan nyabda, panjenengan Sang Hyang Bathara Wisnu, Nala Gareng Petruk Bagong tak sabda metu suwiwine. Dlang nyeng metu suwiwine mabur ter. Nangan wong Gunung Kidul dipangan kowe. Darani darani walang. Walang kok gede-gede. Konangan blendis cilaka kowe. Lebokke toples kon jingkrung. Wis ireng kae mongko. Eh iya lah. Wis mbuh, piye kowe carane mabur ayo mangkat karo aku Nala Gareng. Petro, non. Suwen aku kadarana ning Dirgantara lha aku ketemu wujuding Garuda, mongko wulune sarwa emas. Ngedape-dapi temen. Wah, Gong, he. Ana Garuda kok wulune saka emas kaya ngono. Wah, mongko ngarepe nganggo tameng. Heeh. Kene gambare iki wangune ora Garuda baen-baen nanging iki mbok menawa Garuda utusaning dewa Petruk. Sajake mbok dipun dangu. Iki sapa? Takon karo aku. Aku Garuda Kencana. Garuda Kencana? Iya. Kowe sapa Kresna? Lho lho. Petruk, nun, ngerti karo aku. Ah sampean kerep diparani wartawan. Ah coba kon nakoni kalih kula. Ayo Garuda nek pancen kowe ngerti aku sapa? Kowe ponokawan arane Petruk Kanthong Bolong. Wah, ya pinter. Jos. Ngerti ya, Gong? Aku sapa? Kowe Bagong. Duh. Lho, kok dudu? Kowe sapa? Aku Lasirun. Tukang son. Ora aneh-aneh, Gong. Ya kowe gak wis wis meh jam 11 ayo gak apa perlune ora. 12 e, Gong. Hah? 12. Hah? Wis jam 12. Aduh, blandang sak jam. Ora, bare jam 12 kok. Nuwun sewu. Ndara Petruk kaliyan Ndara Bagong kula suwun kendel rumiyin kula badhe wonten rembagan kaliyan Garuda menika. Kula suwun kanisaken nggih. Kula suwun kanthi sanget. Kula suwun kendel, kendel rumiyin. Nuwun sewu wadahipun contong dipun kunci rumiyin. Kok wadahi contong piye to iki? Wadahi kacang. Meneng ora? Oh, nyeneni kok ora pas. Ya, Kang. Kula nuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah Ndara Adipati Bagong kula aturi kendel sawetawis. Oh iya, ora dadi ngapa? Kowe arep wawancara? Us. Kono mundura mbane tak cokro bathukmu. Wah, iki bahaya nang kene iki. Ameng gojeke nganggo senjata cakra. Meng gojeke totoh nyawa. Kresna, nggih. Ana apa? Apa wigatine dene sira nganglang jagat ngupaya lan para Pandhawa lan apa dene? Ya kuwi mau sing ngomong marang para Pandhawa, Semar Badranaya. Yen mancen kowe ngerti mara gage tudana. Mara gage tudana. Sabab Semar wis janji yen to bakal madhangake marang para Pandhawa mbalekake pustaka Jamus Lima Sada lan gawe srana timbuling para Pandhawa aku arep nagih karo Semar Badranaya. Kundang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing wiladalah. Semar to ingkang wujud Garuda Kencana. Nggih, nggih. Kekalung wujuding tameng paju lima mongko gambare eneng lima cacahe. Niki perlambang tumuruning wahyu panca tunggal, panca lima tunggal menika setunggal. Lima cacah ingkang boten saged dipun pisah-pisahaken mawi daya lan kekuatan menapa kemawon. Merga menika sampun dados dasar tumraping negari Ngamarta. Ndara Puntadewa minangka dados perlambang manembah marang panguwasaning dat kang werweng dat. Ndara Werkudara dadya perlambang raos kamanungsan, blegeripun pancen kados mekaten nanging penggalipun ngrawit kados jejaroting asem. Ndara Werkudara niku agal growal-growal ning tresna asih kan sesaminipun agesang. Iya. Ndara Arjuna menika asmanipun malembar dumugi jawining rangkah dadya pratandha satria ingkang saged dados pengayom. Wondene Ndara Nakula Sadewa menika satriya kembar sagedipun wastani kembar menika sak traju sak bobot tegesipun adil. Wondene Ndara Karna minangka dados jangkepipun menika mujudaken satriya sejati. Nadyan jatosipun pambeganipun menika luhur, batosipun menika sae, ning kudu duwe tanggung jawab melu karo wong ala supaya iso dadi sirnane wong sing tumindak ala. Mula nek nyawang Prabu Karna niku aja disawang blegere, ning kudu ditintingi penggalihe. Ampun sembrono merga pitataning satriya unusaning titah benjang menika wonten tiga. Ing antawisipun setunggal inggih sinuwun Prabu Karna. Kakang Semar mengkono ya. Anu nggih. Supados samangke menika saged kasembatan lan purna lelampanipun menika Pandhawa tetep manunggal dados setunggal. Panca tunggal tetep dados setunggal mboten saged dipun pisahaken dening menapa kemawon dados sarana tentreming jagat sawegung, Ndara.